wanjining tengah dalu dalintang abyoring tawang sumitnaranyo menare bawono anyo menare bawono yanato bocah padang sriwoning mustika tuban
berkekek sadulita hamel-hamel. Ai. Kok iya mo. Paring palipur dening ndaramu mo. Ya nek aja nganti ndaramu iki susah penggalihe. Ngono Mak Dik. Ya Yud. Nek ngono ayo dicawisno sesideman ya Mak Dik. Ngono nek. Iya mo. Sesideman. Oh ya. Monggo. Matur sembah nuwun. Iya. Sak badane teko kene mene pindah ana nggone desa Ketuwon Gong Purwosari. Oh, ngono mo. Lokasine nggone makam Mbah Surgi. Oh iya. Matur sembah nuwun. Ha iki ana sing nyuwun podhang kuning Gong, podhang kuning. Monggo dipun pinangani. Terus iki ana sing nyuwun gubuk asmara mo. Oh, ngono ya. Monggo.
Matur suwun. Ya. Polane apa mo saiki ku disesek. Sebabe, Gong, sebabe kate poso mo. Dadi waktune ku ya mepet. Oh, ngono iya. Jame ku ya berubah. Heeh. Panci oleh kabar saka Dikbud nek pancen wayangan iku yaiku akhir jam 3:15. Oh, ngono. Ya. Lah nek wis mari ya stabil maneh. Ya, syukur nak syukur. Dadi ya dituruti ae wong anjene kebijaksane saka pusat nak. Oh iya. Matur sembah nuwun. Ha iki ana sing nyuwun Blitar Kawentar. Oh iya. Ana sing nyuwun caping gunung. Oh iya. Caping gunung sing nyemek-nyemek terus dindangdut nama. Ngono aku iya cekak ngantuk wae. Ya, monggo.
Nggih, matur sembah nuwun. Ah niki enten dulur penggemar menika nyuwun selendang biru. Oh ya. Selendang biru nggih. Monggo dipinangani. Matur sembah nuwun. Ya. Ae kepang wis dipinangani. Ya, Kang. Hah, iki sing terakhir nak. Apa? Monggo dipun cawisaken jula-juli.
Mangke riyin Ndara kula Taranggana. Sampeyan iki mendel enten napa, Gus? Monggo sampean matur dhateng Kul Semar, Den. Kaki Semar banget panaremaku dening apa Kaki Semar iki paring palipur marang wong kaya aku ya Kaki. Nanging mangerti ya Kaki Semar apa sababe aku meneng. Duh Kaki Semar panjenengane ingsun iki mikirake dening Kakang Wijasena. Sing rikala semana babat alas Samartalaya. Tanpa pamit dening para kadang-kadang Pandhawa utamane Kanjeng Ibu Dewi Kunti Nalibrata. Krana rikala semana nagih janji marang Sinuwun Kanjeng Prabu Destarata mengkono Kaki Semar. Nuwun sewu. Panci Ndara Wijasena niki mboten mangertos satemene alas Samartalaya niku dados kali. Bener alase siji nanging satemene wonten kali. Laseng dibabat niku alas Begendul Samartalaya. Nggih alas Begendul Wonomarta. Lah setunggale alas Begendul Wonomerdali. Lah sing dibabat Ndara Wijasena niki alas Begendul Wonomarta. Niki alase bangsa Genderwo. Bangsa Endol. Nggih menika bangsa Dalba lan sapanunggalane. Niku sing dibabat. Benten kalih amas. Nggih menika wujuding alas Wonomerdali. Lah niki Den. Nanging boten napa-napa sedaya menika kala wau. Rekasane wong kepingin gayuh kamukten iki kedahe nggih ngaten niku. Direwangi sara. Ing kono bakal nampa riyaya. Ngono mok iya Nak. Gak ana critane bareng iku teka mara enak iku gak ana. Lumantar gak enak mengko dadine enak. Iki. Lah lek tanpa gak enak moroh-moroh enak biasae diparingi enak pungkasane gak enak lho iku. Oh. Dibanding ngono iku wis gandengane. Mulane sing ati-ati duli. Iya mo. Tak ugeme yaiku pituture Mangki Rama. Ya. Padha karo ngene iku lho duli. Ya apa? Masya mlaku bener sik gurung kapara tamtu apik, masya mlaku apik isih durung kapara tamtu bener. Oh iya. Ngono Kaki Semar. Nggih. Lah sakniki monggo
Kula suwun ndara niki kedah teguh, kedah kuat. Wanci yen ndara kula Pandhawa niki nek nganger wonten negari Ngastina, nuwun sewu kula niki nggih mboten mentala. Wong ndara kula Pandhawa niki kula kinten wong sing betah nampa pacoban, betah nampa ujian. Lah kok iso ngono mok delengen nek Kurawa mangane enak-enak. Iki Kurawa. Lah bareng daramu Pandhawa. Lho. Sing dipangan iku karen-karen. Turune daramu Kurawa iku ya enak-enak. Bareng daramu Pandhawa. Delengen. Apa sing digawe turu? Lemekan godhong klaras. Lho iki. Lho mosok wae lah makane iku dole. Iya, Mak Dik. Lah mula tak akoni nek daramu Pandhawa iki rukun kuat priyatine. Ya, cukup pertukone, gedhe lelabuhane. Yo, sapane wong gedhe lelabuhane, cukup pertukone, kuat priyatine bakal nampa mulyane lho iki. Oh iya. Iya mah. Mula Kaki Semar iki dina ayo bebarengan goleki ana ndi wujuding Kakang Wijasena. Ayo mlebu sakjroning alas Wonomartoya Kaki Semar. Ayo nggih, kami kula dherekaken, Den. Putranya Mintaraka sumangga kundur ganjaranira samya pinanggiya wingking ganjaranira samya pinanggiya wingking. Kaki Semar nggih. Apa Kaki Semar iki gak keprungu nek ana wong geru-geru? Oh. Kula mboten kepireng. Lah awakmu ngrungokno apa, Mok? Aku ngrungokno suarane gembrebeki angin, Gong. Wadah iya arek, Mok. Ah. Kaki Semar, gak olo iki ana wong nangis geru-geru njaluk tulung. Sopo Kaki ayo dicedhaki ya Kaki Semar. Ayo, sami kula dherekaken, Den.
Prabu Kunti bapakku Pandu kok becik Kak Semar delengen ta rungokno seng temen wah yud wijokangko kakangku adikku Taranggono adikku kembar tulungono aku Ibu Kunti tulungono aku bapak Pandu kok becik oh Kaki Semar gak panggring suarane Kakang Wijoseno tak tulungane yo Kaki Semar mangkiriin sapan pun grusak-grusu nggih niki alas sing angker jalma mara jalma mati alas niki mboten nate diembah kali menungso ngono wae iya nak lah karepe Kaki Semar iki kaya apa ngeten sampean mek koncong kula niki nek wis sampean mek koncong kula niki njen metu banyune mosok apa dikandhani kok lho iki temen kok. Wah, aja nek ngarang wae. Ya arek karo paraki jureke adak lho. Koncongku siji nak karo koncongmu iku. Ya apa dano? Koncongku ku nek di emak-emak gong iku metu banyune titik. Lah. Nek wis banyune ku metu diusapno mripat. Ngono Gong. Lho. Dadi koncong iki metu banyune arek. Monggo. Sampeyan cekel koncong kula niki. Nek wis metu banyune sampean olesaken mripat sampean mangke kados pundi kedadeane. Iya ya Kaki Semar. Amit sewu ya Kaki Semar. Kacarita. Cinandak kunjunge Kyai Lurah Semar. Dasaring Semar iku dewa mangejawantah. Oh capo. Ing riku medal setetes wujuding banyu kuncung dipun oles-olesi wonten trapukane mripate Risang Taranggala ketingal tedane Kang Raka Wijosena dikroyok bangsa ndol. Oh Kaki Semar koyo apa Kaki? Oh ya lha apa iya delengen Kaki Semar. Kakang Wijosena dikroyok bangsa ndol. Sik po. Saiki gendi aku mau saiki mo. Sik po. Kok gak metu mo? Lah wis mari diperes yo gak sok metu, Gong. Ya apa dakno? Aja dhisik entenono menesuk. Lho, iku kok metu maneh lah kok peras ae. Leso kabeh Gong ya padakno. Mbok tibake gak iso langsung mau gak iso. Walah. Rek tumpah sae rek.
Ya apa dalem kadung keruh ya nyelek ae. Ah. Ya apa Kaki Semar? Pun sampean beto pusaka. Ah, sampean rapali Adijaya kawijan, sampean sifataken dhateng bangsa Jin kados pundi mangke kedadosanipun? Kadarito